jawab salam kok kok pelihara patek ngandung nak aku bikin ya ini kalau gini macam-macam ibu saya jawab salam berantem tak duna mau duit ya ke kodoh seneng duit HP kodohnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan takunu lana indallahi dukhra. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh الذي ولدته أمه ساجدا حامدا شاكرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق والورى وعلى آله وأصحابه وأهل بيته صلاة وسلاما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. أما بعد سعادة الكرماء ومشايخنا الأعزاء كنجوا وتنها سنيبون ورع عليم ورع علماء Jagung bini subuh dan sedaya rawuh ingkang kula hormati kang dipun mulyakaken Allah. Tokoh-tokoh agami ingkang kula hormati. Ingkang kula hormati panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kyai Haji Agus Hakim Asy-Syafuq. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kyai Haji Imam Mujarrad selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Falah Bajumringin. Ingkang kami hormati panjenenganipun Bapak Yai Nur Hamid selaku koordinator pengajian Rolasan. Ingkang kami hormati panjenenganipun Bapak Kyai Haji Sukron, Bapak Yai Usman, Bapak Yai Khuduri lan sedaya kiai ingkang rawuh. Ingkang dalu menika dalem boten saged nyebat asmanipun sedaya ingkang minulya. Kanca-kanca panitia, kanca-kanca remaja, konco-konco NU, Surya, Tanfidia, Muslimin, Muslimat, Utaminipun, Takmir, Musola, Subuhul Salam, dan sebagai pengurusipun yang kami hormati, kaum Muslimin wal Muslimat, Mukminin wal Mukminat, Jalisin, Lisa, mulai Pak Min nganti, Pak Ma, Ibu Mimin lan Ibu Mama Bakul Micin lan Bakul Toma kula khususaken dumateng para pengantuk-pengantuk yang mudah-mudahan arwahnya diterima di sisi Allah. Pun ngantuk Bu. Ojo ngantuk sik, mudah kiai ganteng ngene ya. Para bapak, saudara sederek, kanca-kanca remaja, kanca panitia yang saya hormati yang berbahagia. Syukur datang asanipun Gusti Allah dalu niki kula lan panjenengan sedaya dipun takdir kali Gusti Allah saged kempal wonten ing majelis ingkang penuh mubarok, ingkang penuh barokah. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan karoyo-royo ninggalaken griya, kadang ninggalaken garwa, kadang ninggalaken putra, kadang ninggalaken keluarga tumuju marang manika panggenan. Mugi-mugi sedaya dipun paringi barokah kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Kita syukuri sedaya kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil. Kita donga sareng-sareng muga-muga jamaah keduringin Bapak Kepala Desane pangapunten sampai lali, Bapak Kades, Bapak Suparno sampai lali kan. Murayanya berlebih. Pak Bunter, yeah. Pak Supardi, yeah. Sampai Pak Suparno itu jangan wabang waktu itu. Tambah kantor bengose, gak ada kok kantor kocok.
Para bapak, para sederek, monggo sarang-sarang nyuwun tembene Gusti Allah muga-muga kaniatan kita ngaji dipun paringi barokah kali Gusti Allah. Allahumma Ibu. Ibu. Wong kene iki kok prawan kabeh to. Jenengan pun sumeret kula? Mboten. Pun ngetos kula, Pak. Ada pepatah itu mengatakan tak kenal maka enggak sayang, tak sayang maka enggak cinta. Banter salah bareng. Wong iki kapan mboten kenal karo wong, mesti mboten sayang kalih wong. Sing bendina kula kenal dunya, awak dhewe kenal kalih dunya, mesti yo sayange teng dunya. Di duit tuku sepeda sing anyar nek titenono isu urung nyapa-lapo wis ngusuti sepeda isu digusut awan dielap bengi dielap sore digusut sampai lali ngusut bojone sampean. Halo sampean kenali nong sawah isu nong sawah beduk nong sawah sore nong bengi sawah sapa bengi-bengi biayaan nang sawah. Ngelap jurine pinter apa jurine iki. Isu nang sawah, sore nang sawah, bengi kadang nang sawah ngelap barang. Tetenono. Golak wonge karo sawahe lak resik sawahe. Sawah yo resik diwatu nae. Wong yo rubuh ora karo karuan. Nang ireng digrupis ra gabung dhuwit ngentutan pisan. Tapi kapan kenali kula jenengan teng Gusti Allah, mesti manut teng Gusti Allah, mesti manut syariate Gusti. Kenali kula panjenengan teng Kanjeng Nabi, mesti manut syariate Kanjeng Nabi. Kenali kula panjenengan teng lare yatim, kenali kula panjenengan teng fakir miskin, insyaallah ya ono sampunan ya melu nyantuni. Amin Allahumma. Nami kula Ahmad Zainal Mustafa Sultan. Dawa men Kanjeng. Pancen guru kula lek kowe jeneng biyen ngono kuwi to, Pak. Ahmad iku terus guru kula, artine wong sing terpuji. Zainal iku lek mboten lepat terus artine perhiasan. Lah Mustafa kuwi artine rada ganteng. Berarti bang naruh artine yo. Kula kelahiran Kecamatan Kedungadem Kabupaten Bojonegoro. Nanti teng Bojonegoro, Pak. Dereng, ibu-ibu nanti teng Bojonegoro, Bu. Dereng pun jenengan nanti mireng ceramahe Kiai Haji Anwar Zahid. Nanti muter kasete Kiai Haji Anwar Zahid. Biasa terkenal teng TV, teng kaset, teng YouTube, terkenal kali slogan apa, Pak? Kul huwale suwen. Nate mireng jenengan. Lah niku mas e kula. Oh, nggih, 11-12 lah. Mas tunggal Mbah Nadia Bang, cici bapak liyo ibu. Hai jenengan salam wajah kula lak mirip Pak Anwar Zahid. Mboten jenengan tindak nang Bojonegoro, mandhap nang pasar Sumberjo. Mangke lek kanan dugi ngene iki Haji Anwar Zahid, lek ngiri dugi ngene kula. Tapi kula mboten kiai, mboten gadah pondok, mboten gadah santri. Sing kula duweni nggih rencang-rencang niki ketimbangane ngamen kula jangan sipung-sipung dipun paringi barokah Gusti Allah. Amin Allahumma. Niki kula paringi nami al antik. Antik niku lek boten lepat maknane ngucapo sira. Simbole wong sing amar ma'ruf nahi mungkar. Antik A N T I K A anak N nakal T telah I insaf K kembali. Alhamdulillah. Sampun setunggal taun sareng kali kula muga-muga dipun paringi barokah Allahumma. Ibu Ibu, ya ini kula nate mondok teng pondok pesantren Darussalam Rejo Agung Kecamatan Srono. Ingkang dipun asuh jaman semanten kali almarhum almarhumah Kiai Haji Ahmad Masyuri, Bapak Kiai Samsuri, Kiai Marzuki, Pak Kiai Bastomi niku sedaya guru kula. Nate mireng nggih?
tahun nanti kata malah anaknya mondok rono. Nah ini baru niki santrine Yai Mas Yuri almarhum, santrine Yai Samsuri. Mereka berdiri pondok pesantren, pondok SMK, SMP, sakit tidak akan mereka. Sebenarnya anak ngaji Allahumma. Kulo jan selawatan riyin purna mboten Bu. Niki lak ajarane Maulid Nabi. Ayo selawatan bareng-bareng muga-muga dipun paringi syafaat benjing sedaya Allahumma. Lagune jaluk sing anyar apa sing lawas? Anyar. Pancen wong edok kuwi senengan lho sing anyar. Gelang yo jaluk sing anyar. HP yo jaluk sing anyar. TV yo jaluk sing anyar. Bojo yo jaluk sing anyar. Sing anyar urung dadi. Sing lawas rusak. Kayak dulu sing model India ngene iki. Nahnu jiranum bidal harami haramil ihsani wal hasani. Nahnu min kaumin bihi sakanu wa bihi min khawfihim aminu. India deh tumki tumhi oh apa tumhi oh zindagi apa tumhi oh oke niku mak aku raiso. Lagune Sido Rondo. Kedungringe enteng rondo. Kata lek kacung siji ora tak go bali. Ki kula dongane muga-muga rondo-rondo kedungringe muga-muga tan cepet payo maneh. Mbah iki khusus kanggo sing nom-nom tok. Sampe tuwa ora pati ana untune. Halo. Moga-moga kita sakit ngaji, kulo niat ngaji, jenengan niat ngaji, kulo sakit ngelakoni, jenengan gini sakit ngelakoni Allahumma. Moga-moga kita bisa ngelakoni hasile ngaji wonten ing dalu niki Allahumma. Moga-moga sareng hidayah Gusti Allahumma. Sing dirungu dadi ilmu manfaati Allahumma salli wa sallim. Saya mulia guru wahai tok. Jenengan jawab sholat tok, tengi pak. Lagi keduringin yang tersing dereng guru sholat. Moga moga di ACC sholat kabeh Allahumma. Moga moga sing durung sholat. Moga moga sing durung tobat. Moga moga sing durung sadar. Muka-muka sing durung iman. Sholawat Allahumma sholli wa sallim. Hei wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin adada bismillahi sholatan beribadah muka-muka sing seneng padu. Hei soalnya ngomong padu lagi piye to mak. Halo kedurung ini yang sing seneng padu leren kabeh Allahumma. Soalnya ngomong padu lagi lah yang mungkin lo dijuluki Kiai Amar Munkar lagi ma'ruf. Halo ayo leren kabeh. Muka-muka sing seneng padu leren. Muka-muka sing seneng satru leh.
Muga-muga sing seneng mendem. Ono sing seneng mendem. Leren kabeh Allahumma. Kowe dijauhi karo Gusti Allah. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian minum minuman keras, karena minuman keras adalah minumannya setan. Galake minuman keras mbok ombe Mas, terus setane mbok kongkon ngombe. Ngomonglah segar ngono. Muga-muga sing seneng korupsi leren kabeh Allahumma. Muga-muga sing seneng gendaan okeh leren kabeh Allahumma. Salawat maneh Allahumma sholli wa sallim ala sallim ala sayyidina Muhammadin maulana Muhammadin adada fi ilmi lahi salatan ka imatan bi wa min nuril lahi. Piye Bu penak sesuk ngamen bareng yo maleh bengi-bengi ngaji wis ngelak yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kok kono. Sayange ora ana widang jaene. Ora dibukakno. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu kang kula hormati, kang kula mulyakaken, pangapunten saderengipun dalem matur sedhi kata, kula nyuwun ngapunten riyin nggih Pak. Maka omongan kula sing kula omong niki ing klerune nyuwun dipun lerosaken. Niki lapor kiai kabeh sungkan asil lek menika niki. Niki mboten mesur barang tho. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah sedaya kang kula hormati, kang kula mulyakaken, kula tumut bangga Pak dalu niki tiyang keduringe sami memperingati Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi niku Pak katanya niku 144,000. Pinter Pak. 144,000. Yang menjadi rasul itu ada 25. Mulai Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Musa, Syuaib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Wijaya teko. Aku ngitung Nabi yo malah mbok wijaya lali Nabi yo. Nggih pokoke enten sawe. Yang menjadi dari 25 rasul ini ada yang istimewa yang disebut dengan ulul azmi. Sinten mawon? Ayo to Pak, sinten mawon Pak ulul azmi Pak? Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, sing terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Dari lima nabi ini ada yang lebih spesial lagi. Sapa iku? Siji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing nomor kali Nabi Ibrahim alaihi salam. Sampai terkenali dua tokoh rasul ini, setiap kula jenengan salat niki tetap digowo. Nggih mboten? Tiyang kadung mringin niku lak lek salat tasih ndamel asmane Nabi Muhammad kali Nabi Ibrahim nggih. Heeh. Pancen nggih tuh niku. Soale napa? Nabi Muhammad nerusaken agama ni Nabi Ibrahim. Engko ndang siji. Kene siji Mas. Kene iki golek nabi sing sugih ben ketularan sugihe. Sapa? Nabi Sulaiman. Jadi nek selawatan niku mboten ndamel Nabi Ibrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Sulaiman wa ala ali sayyidina Sulaiman wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Sulaiman wa ala ali sayyidina Sulaiman. Mboten kene mergo mboten tuke nggih mboten. Padha karo sepeda motor isine niku premium pertama Pertalite sampe nyantekan bensin mbok isine pedang jae. Yo mboten mlaku, nggih mboten? Embul wong jatah kok iso mlayu dhewe, nggih mboten? Halo. Nah, dua tokoh ini sing sering disebut asmane sing paling kathah niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi
Saking muliane Kanjeng Nabi ini Pak, beliau Rasulullah, Rasul umat yakhruju minadz dzulumati ilan nur, sing tukang gawa risalah agama is sadurunge Kanjeng Nabi lair nang donya niku Pak, pangapunten. Jahiliyah kemodernisasi zaman semonten. Sampai Ibu, sampai wong wedok zaman semono ora ana regane. Harkat dan martabat seorang wanita ketika itu tidak lebih mahal daripada segenggam pasir. Wong wedok kuwi kenek dicoli-colne. Sampai umpama dolan main kancane, bahkan bojomu sik ayune pengen tak bungkus. Sama dolan ning gone kancane, berek bojomu dek saya mau kere, pengen no gawonen rong dino lek mari umbah balik no. Kuwi zaman biyen. Halo Kanjeng Nabi lahir, harkat martabat dan derajat wanita digulke, harkate wong wedok dijunjung karo Kanjeng Nabi, sehingga wong wedok saiki padha mulya. Amin Allahumma. Mulane nyuwun sewu Pak, gawe wong wedok salehah siji iku luwih angel ketimbang gawe wong lanang soleh sewu. Soale napa? Wong wedok iku digawe tulang rusuk. Tulang rusuknya seorang laki-laki, tulang rusuk ini manggone ning tengah, berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, tidak dibuat dari tulang kepala untuk disunggi-sunggi, tidak dibuat dari tulang kaki untuk diinjak-injak. Dadi wong wedok iku iso dadi kanca samping, ora kira dadi kanca wing. Wingking iki mboten. Lek wong wedok biyen niku Pak, senengane namung sumur dapur ka, sumur dapur ka, kalen kelan kel. Tapi sekarang wanita itu luar biasa. Tera luar biasa piye, Bu? Wong sing rawuh sak meneka iki yo hasil dendunane wong wedok. Nggih, Mboten? Banyak sekarang seorang wanita yang menjadi guru, menjadi PNS, yang menjadi kepala desa, bahkan kepala desa ini kula Rejo Agung Srono nggih tiyang setri ibu gimana? Halo tolong ngiyo tentamu saking kedayunan lagi kabat kedayunan kabat pakis nggih niku kepala desane nggih setri, bahkan ada yang menjadi wali kota Surabaya. Siapa sing mimpin Bu? Bu Risma, Bu Risma lanang apa wedok? Lanang apa wedok? Wedok, dadi wong wedok saiki do luar biasa. Apa meneh ning rumah tangga, katik si lanang ora tau oleh duit, wong wedok sing oleh duit. Wong lanang iso plonga-plongo. Soale keuangane dicekel wong wedok, nggih mboten? Ora plonga-plongo piye to, Pak? Ngger wedok disentak. Wong lanang njaluk duit rokok ning sing wedok. Bu, apa to Pakmu? Le iki rokok. Rokak, rokok, rokak, rokok, menggawi rokono, wala nangoro, anak aji ni orang regane, iya betul? Tapi nun sewu Pak, wong wedok sing soleh siji angel mboten karuan. Sampai Kanjeng Nabi ngendika niku sesuk zaman akhir menungso terutama wong wedok niku padha kelangan welas, padha ora duwe isin, nggih napa mboten? Sampai wong wedok kalor ngibul ngitang mulon ngeler fufu ngeler aurat niku ora duwisin padahal niku kabeh nggih dosa. Halo lek gak disampeno saiki gelem kundungan sesuk yo kerer. Ibu jenengan kundungan mboten niku namung teng pengajian apa teng dalem barang tenane alah preto. Neng omah kelabine tahun mulai 95 dinggo ae daster niku lha lekrek sampe sing brotol muntah dinggo ajian. Halo entange turu ning arep lawang gak kukur-kukur rambut e ngandang-ngandang kaya susu manuk jalak urek. Ini kadang ya orang tuwek-tuwek barang nih Bu, diomongin Mbah lek metu iki mbok yo mlamben to Mbah joko tangan tok. Ono piye iso jawab, "Alah, sing doyan sapa?" Kuwi ora perkara doyan orane, Mbah. Halo. Lek doyan orane kuwi hubungane karo menungso, tapi lek nutup aurat iku urusane kali Gusti Allah.
pun jelas nih Pak pun zaman nih mulai waktu wong wedok iku angel sanget muga-muga tiang-tiang setri diburing iki pun paringi barokah sedoyo kali Gusti Allah dados tiang ingkang salihah Allahumma wis nyoto Kanjeng Nabi ngendika Kanjeng Nabi wis dawuh ne ana hadise so zaman akhir wong wedok ilang wirange rawan ngeleru delik uga pamer bubune rambuté ruwe-ruwe dinyanyekno Bu. Ayo Mas mung riko wong wedok muga-muga salih-salihah Allahumma sholli ala Muhammad. Insyaallah wong wedok kudu ngrimin tambah barokah sedaya. Amin Allahumma. Soale napa Pak? Nuwun sewu. Wong wedok niku biasae Pak, omongane niku akeh. Sampai dadi wong lanang ya kudune sing sabar. Nggih Pak nggih.
Jadi wulanan sabar, wedok masih kaya apa, cerewet kaya apa, tunggu nono, wayang mangan keono, lek butuh kelon, kelon nono. Wis mulai wis, sing penting wayang ibadah perintah. Amin Allahumma. Te orang lu Pak, kok wedok iki Allah, lek api, api tenan, tapi lek helak ya. Ya Allah, nak aku bilang ini. Mula zaman lagi di gunung saya membuk sampai orang itu niku dari caga yang aku mulai pun Anisau Imadul bila caga ini negoro orang itu api negoro api orang itu kedungringin api kedungringin tambah api gitu betul orang itu api anak api orang itu api bucu api halo anak ini orang-orang ini Pak menurut saya ibu-ibu orang betah di rumah orang kerasa di rumah mergawa wedok diwi orang pati sayang yang sing lanang gitu loh betul mangan menuai dan ditinggal Pak apa aku ada di pengajian kulit mangan kulit diwi kalau ada lemari cuma ini cuma piring halo ibu sama gak bujungin jenengan ngedok madang makan kuih mau tunggu ini apa orang alah pret apa golek-golek diwi sorotan pedulik-pedulik menuyur agil juga ini kok gimana ditunggu nih Pak biye Pak jangan kurang biye Pak kurang apa Pak tunggu nono halo mulanya ake mulanya gak kerasa nih umat senengannya kodoh maru gimana lain maru kan bakule kan rondo towo wai imbo tamas imbo lain si umat nyamang si umat bener gimana kati orang pati sayang halo kadang saya lakukan diwe yang menua karena saya wedo yang rapat disayang di duit ini di beli-beli no saya wedo api belojo yang rapat diwe kedungringin no no ya gue ya mulai aku ngomongin aku gue ya Allah mari oleh asing gue panen nopo boleh rezeki opo mari bayaran piro oleh 1 juta aku yang ngaku ini 5 terus saya 500 dulu saya ketungin ini lah saya wedo ini saya kiwa kedungin berikan ini lah saya waduh sendiri dengan kutu ini beri jiwa kita lho ketemu lah pirang-pirang halo Allahumma salli ala Muhammad menunggu kita ada diwi kadang-kadang ya orang bisa belonjo saya ngapi diwi juga ini gelis entek halo mau ya rata sing hemat kadang orang halo moga-moga mari ini tambah hemat sederhana amin Allahumma kadang orang bahwa itu Pak apa duit dua duit wis apa wis entek kawai 1 juta ya entek Pak duit 1 juta kanggo apa Pak bayangno to bayangno saya mikir duit 1 juta kanggo apa saiki larang Pak beras muda lawa muda micin muda pras muda SPP muda listrik muda kafe muda pulsa muda kreditan muda bayangno to Pak bayangno aku ki arep pengajian arep sing tak tolong aku saya lu seragamku yo durung lunas aku ra butuh ono gelar gelarku tiwas bodol jadi pegawai modal saiki sampean ora hasil berdiri gue tuh kali gelar gue tuh kalo bawa operasi do tiba-tiba bangkrut hasilmu aku harus jual duit gelar aku tuh masih isin papa aku pengajian raduin sih raduin gelar halo ayo sing sabar tapi wong iku sing sabar lan nrimo nggih mboten lek sabar nrimo wong iku kudu sadar rezeki Gusti Allah sing ngatur tapi awak dhewe iki namung syukur nggih mboten kabeh dijatah Pak ana wong sugih ana wong larat ana sing sedengan sugih kabeh sapa sing larat nggih mboten larat kabeh sapa sing sugih coba yang kedungring ini yuk sugih kabeh duwe keleleran dibuntel kebo kabeh yakin lek sampean nandur pari ra kirono wong gelem ngerit pari nggih mboten halo nanti kami kadang yang dirasani ya senang diumpah-umpah ini Pak akhwati Kanjeng Nabi ini ku piyambai pun Kanjeng Nabi ini ku tiang sederhana ini kelak peringatan maulid Nabi ini betul Kanjeng Nabi ini ku Pak dahar pakaian apa yang beliau pakai itu sederhana sekali bahkan kalau musim panas suruh balik Kanjeng Nabi Pak dibeber namun digawe lame turu sare ini ngoten mawon mboten teng kasur mboten teng spring bed sing mentul-mentul ping telu ya sampe duwe gak duwe katrok padha ndakku sampeyan iki turune Kanjeng Nabi sarene Kanjeng Nabi teng papah kurma halo Kanjeng Nabi sarene teng papah kurma lek musim panas lek mek angsur ban
Langku lek musim adem serbate sak sisih digawe lemek, serbate sak sisih digawe kemul niku Kanjeng Nabi. Awak dhewe kan ora wis nek kasur empuk, jek sarung, jek kasutan, jek kaos kakian. Nggih mboten? Coba ora mate krungu andan. Halo. Apa meneh andane kate wong tuwek pisan. Asyhadu an la ilaha illallah. Yang kedua ingin yang menung. Halo, ayo sing nom-nom semangat. Masjid musola ini diramekno Ansor pemuda-pemuda. Ayo bila perlu dijadwal masjid yang menung. Soalnya masjid zaman akhir itu ya rodok suwi, rodok kawi, rodok kuno. Ono ngandan yang masjid ini diharu-harui. Ya ini kau bisa dan kau yang ngerti diwi, kau yang pada-pada ngediwi. Halo. Selangan diwo yo ngono padha ning sawah, ngono iki diomongi Pak, wis arepe ngopa iya, sik to mutune karek telung bulut. Mari ngono wis pujian muslimin muslimat monggo jamaah. Ganjarane 27 derajat jamaah salat nggih mboten? Tapi yo abot iki lek imane mboten kiyat nggih, mas yo maecet di masjid yo kupinge yo tok-tok apa. Kene ana. Aku ora ngomong ning wedhus lho ya, aku ngomong ning wong lho iki. Sing ngomong sama wedhus aja tersinggung. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga mari pengajian tambah rame sedaya Allahumma. Terutama sing adzan ayo sing enak. Bila perlu cah nom-nom, lek perlu dijadwal, lek ana danane dibayar ora apa-apa kangge kemasyarakatan, kangge kemakmuran masjid musala. Amin Allahumma. Pocoro Makkah Madinah dingin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bau. Coro Madinah ya kene. Asyhadu an la ilaha illallah. Singruwane semangat sopore ada di masjid dari pena suaranya aku tak budal jamaah. Amin Allahumma. Engkau kadang ora sing ada cah cilik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jare iki sing krungu kang apa? Ki cempene sapa kecepet ning masjid kae. Allah. Halo. Mas yo sing ngandani wong tuwek, mas yo sing ngandani cah cilik, hakikate iku timbalane Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Insyaallah iso teko jamaah muga-muga tambah barokah sedaya Allahumma. Dimulai lisane mulai tambah apik, tambah dangu menungso niku sami do nglirwake oleh ngomong kok nggih mboten. Luwih enak madu kok. Mulane awak dhewe niki Pak Trosin yang sepusian, kun kan nahli wala takun kan dubabi. Lek sira iku iso dadi koyok tawon, aja koyok laler. Halo. Dadi yo tawon, tawon iku apa? Yang dihisap adalah saripati bunga. Awak dhewe yo ana pikiran, derek, manakipan. Ya sama jawab derek ngoten nggih. Ana pikiran, manakipan, sholawatan, berjanjian, sholat jamaah, istighosah, rasang-rasang. Kabeh kok derek. Halo. Ila dayu dijogo, soalnya terus itu yang sepusien. Sing apik, sing ono nilai ini, sing bijine niku namung plus siji ilat loro ati. Wong kedung ringin ini Pak, kapan atine apik, karo ilate apik, mesti kelakuane apik, mesti sing diomongne apik. Nggih mboten? Kaya gelas iki Pak, gelas iki ya gelas. Karek delok isine, isine butek, gelas e ketok butek. Isine banyu, gelas e ketok banyu. Mulane wong iku karek atine dhewe, dhewe. Atine apik, ana tonggo sepeda motor, alhamdulillah, tonggo iso tuku sepeda motor. Sesuk lek sepedaku kanggo ora kanggo, aku tak nyilih rono. Ya Bu ya. Ana tonggo tuku mobil, alhamdulillah, tonggo sebelah tuku mobil. Sesuk lek anakku dadi manten, tak kongkon ngaterno. Tonggo tuku gelang, alhamdulillah. Tonggo iso tuku gelang. Dene aku kok urung iso tuku. Aku mung iso nemung nyawang. Bapak arek-arek, Pak, apa? Delok nang arepan, nyapa? Sepeda anyar ya, Pak. Ya bene. Pak.
apa neh delok ana mangguri nyapa gelange teng rompyong ya Pak ya bene Pak apa neh sing lane asli pegel atine aku dadi bojomu selawe taun mbok wae gelang karet ayo Pak diri sing lane ya pegel pisan atine ora apa-apa Bu karet ya malah awet jadi sing wedok nyaut pisan awet apa dijelgeti raimu kuwi Allah na'udzubillah amin kesamaan bayangno ana wolanan dijelgeti karakter sing wedok iki lak yen temene wolanan Allahumma sholli ala Muhammad moga-moga tambah soli-soli hasil ya Allahumma lek enek apik ning gone wong aja dirasani lek enek apik ning gone wong aja difitnah soalé napa Pak pancen wong ning donya kullu dzi nikmatin mahsudun pokoke sing barang enak niku akeh wong sing iri sajane tanggone iso bangun awak dhewe bingung nggih mboten tanggone tuku kulkas atine Pak nas tonggone tuku akol atine mrong kol tonggone tuku TV atine iri tonggone tuku piring ce muranmu re tonggone tuku sepeda jatungi bunda tonggone bangun omah jatungi lemah tonggone bangun pager ce mati ngejer tonggone tuku kalung ce mati gantung wangi lo pak gantung-gantung ini gak kundang gak iso lo mulanya ya rodo larang neh, laris Allahumma sholli ala Muhammad ayo awak dhewe niku ibu ibu jangan sedoso nih ini bintang segusan mbak nama terus lu mati istri gosain berikut lupa mbak nama terus terus ya nah, aku terus sampan lu ya aku wayangnya sampan dalane lu ya Allahumma sholli ala Muhammad aku habis ngomong apa mau lari sampan Bapak Ibu yang kalau hormati, lek awak dhewe iki iso ngrasakne wong liya, insyaallah ya ora sida gawe elek nang gone wong liya. Ngoten lho nggih. Sampeyan nun sayu Ibu, sampeyan umpama bendina dirasane karo wong ge krungu kupingmu dhewe. Ngono kuwi sampeyan krungu niku atimu mbedhek apa lara? Lara nggih mboten? Bapak, sampeyan difitnah karo kanca, atimu ki lara napa mboten? Loro, mulo, lek loro atimu difitnah, yo aja mitnah wong. Dijiwit wong loro, yo aja jiwit kancane. Difitnah wong, atimu besesep, yo aja mitnah kancane. Nyatru wong, wong sampeyan jiwit disatru yo mbah, mulane aja nyatru wong. Ditukari karo bojo loro, yo aja nukari bojo. Kadang murah ning omahe seminggu lek kumpul malah Jumat tok. Seminggu ya tukaran. Nah iki mboten. Mesin wedok nangis, rusisiti keblok, masak ora bener keblok, jangan ora tepak tanduk, ngurus anak ora bener sampruk. Mendino nangis saya sing wedok niku nggih mboten. Nangis karo ulun-ulun sambel, aku ki janji salahku ki apa to Pakmu? Oh sampean biyen ya wis tak loni, anakmu ya tak susui, ya lumane tak kei mangan, perhatianku ya ora kurang, mriki karo nangis keter. Lihatlah tanda merah di pipi bekas gambar sering kau lakukan bila kau Allah na'udzubillah min dalil para jamaah dadi awak dhewe iso ngrasakno wong liya asale Kanjeng Nabi niki sae Pak nggih mboten badhe salat Jumat badhe jamaah niku Kanjeng Nabi sering dipunceritakaken kalih para kiai ya Allah anggere jamaah nang prapatan didoni wong kafir terus esuk neh tekok karo apa plok budal jamaah terus esuk neh plok budal jamaah terus sesuk neh plok ayo Pak sampeyan jawab nggih Kanjeng Nabi budal jamaah didoni terus diteplok plok didoni neh
terus ditekloneh loh sesuk budal jamaah dulu cukup budal yang masjid di doni terus diteplok blok cengi doni loro lampini gumi kapok ngono iki kan jenenge kok terus piye nanti wong sing idune aku bendina iki kok gak ono aku kok kare kangen karo idune keplak ploe iki nanti ya dendangi pak Muhammad rene ono apa sampean ora ono kan aku ngendangi sampean jere sampean loro bertenang no kama tak pijan ngeluh dasku sama ini dulu nyapo dek ngeluh barang aku ki kangen ya karo idumu lah yang mana sampai suntik ngomong saya di ngotin ngurung lu ngurung di duitnya kira duit kita ngomong di mantri lu ngurung ini pak iso lulut adine iso terus gelem lebih Islam mergono poso pangsang tune kelawan dasar ati ingkang saya ini betul. Dulang wong kafir yang pojokane pasar diomongi lek sampean aja percaya ning wong amat yo. Wong amat iki wong arek tadi ini anak borondo, tukang angon, arek yatim, jadi go aku anyar. Sampe percaya yo, aja percaya yo. Tenang lek aku wasiat Kanjeng Nabi ini paling dulang Pak. Nggih pun, nggih monggo sampean tedo griyen. Kali dulang tenang lek yo, aja percaya wong amat tenang. Nggih nggih, monggo jenengan tedo. Ibu, Bapak, umpama sama dielek-elek, umpama sama dadi Kanjeng Nabi, dadi nabi nang dielek-elek sama nabi dulang. Aja percaya kok amat tenang le, kok amat iki lagu lagune goro ngapusi anake mbok rondo, bocah yatim, tukang angon. Kira-kira mbok dulang apa mbok sogro le cangkeme? Lah sogro le cangkeme iki suwan, iki jerakong iki. Kok didulang malah elek-elek aku. Na'udzubillahi min. Awak dhewe dielek-elek wong, difitnah-fitnah wong, dikuyah-kuyah karo wong. Sabar. Lek awak dhewe gak sabar kapan oleh ganjarane sabar. Innama yuwaffas-sabiruna ajrahum bighairi. Tahu apa kabeh wisut jenengan teng swarga kan dalem malaikat. Sampeyan dhewe tetep dhewe sabar. Nggih malaikat ganjaranmu cukup-cukup dhewe. Amin Allahumma. Tanya gak iso sabar, kapan oleh sabar nih? Titi-titi ngamuk. Karo tonggo sini-sini ngamuk, sini-sini. Ono kumpulan gak bener, usulane gak diterima. Ya wis ora dicoba ning masjid. Mau kumpul tahlilan, ora kumpul kancane ngaji. Kedurine matur apa ora? Aja ngono ae iki atine sing apik. Lek atine elek ora kira mlebu swarga. Apa meneh atine sombong. Na'udzubillahi min. Lek dielek-elek wong loro atimu, aja ngelek wong liya. Lek difitnah atimu loro, aja genti mitnah wong. Na'udzubillahi min. Atimu rasane loro, yen bendina dirasani tonggo. Seneng ngumbar aibmu, seneng golek celamu, teko ngrasani awakmu. Enten nama betul bu? Ayo mas, lagune ditinggal rapi, kulo ganti tinggal no ngrasani. Allahumma sholli ala Muhammad. Yeah, you want me now, I can't
Bapak sudah ingin kita pilih hati ngaji lillahi ta'ala. Pak Buten, dulur-dulur kulo orang sesepuh, di ngaji ini kulo di ngeten iki, mediane ngeten iki ini Pak ya. Ini ada orang seneng, ada orang orang. Saya sadar betul kalau malam ini ada 200 orang yang 50 tidak suka monggo, tapi niat lo saya, ini betul? Kapan ini kulo ngaji teng sini ragung ini Buten. Lagi nyanyi saiki ngoten niku. Enten sing sanjang ngeten. Lho ini apa pengajian? Kelitih-kelitih mulai wonge. Aku yo karep mau ngaji yo karep mau ngrungokno yo karep mau rambu rungokno yo karep. Suwun wae sing penting niate ngaji golek kaapian. Amin Allahumma. Niki Bu, ma aja ngrasani yen bunga no tanggamu iku bisa ngilangi amal kebagusanmu ketimbangane ngomongane eleke wong alu digawe maca selawat teng Kanjeng Nabi kene lho mboten. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Karo delok TV oleh Pak Oleh timbangan sampean ndomplong kae mulai bar magrib sampai setengah rolas diguga karo Pak Ibu, Bu, tangi urung isak. Ndomplong tek umure awake dhewe. Niku lek cara Mbah Imam Ghazali sian bahasane hurur, hurur niku tertipu. Moro-moro umurku wis 73 taun. Moro-moro rambutmu wis wanten. Nggih mboten? Moro-moro mripatmu wis mulai sriyah-sriyur. Halo. Moro-moro ya tambah tuwa ora krasa esuk kapan sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad niku selawate malaikat Jibril sing diselawataken teng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jam 10 lebih 20 menit mbon apa terus akmal jenengan lho ya terus malaikat Jibril niku ngeten ya Rasul sinten mawon umat panjenengan sing purun maca selawat. Kulo janji, kulo badhe nyebrangaken tiang punika teng siratal mustaqim. Alhamdulillah. Jenengan maca sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Besok dituntun karo malaikat Jibril nyebrang siratal mustaqim. Allahumma. Mas, lah saiki umpama Mas, ana wong pateng maca selawat nggone Kanjeng Nabi, tapi boten purun ibadah. Kuwi apa? Esuk ya dituntun malaikat kira-kira Pak, namung kira-kira. Kira-kira dituntun malaikat Jibril, tapi krana emoh ibadah teko tengah-tengah neraka diculune. Mas, sepurane ya, aku janji sing patung selawatan tak tuntun, tapi krana aku mau ngaji, mau salat, mau ibadah sak menehe ya. Plung dadah. Halo. Lah ben awak dipi terus nih nyebrang sirat al-mustaqim, salate ojo lali, ibadah itu sampai keteteran. Amin Allahumma. Terus si malaikat Mikail janji, kula ku janji Gusti, janji apa sama Mikail? Kula ku janji datang panjenengan, sinten mawon umat panjenengan ingkang seneng kula sedaya datang panjenengan, kula janji tiang menika badhe kula paringi unjukan saking swarga. Yen tiang menika munjuk sepindah boten badhe ngelak selawase. Amin Allahumma. Dadi diwayi inuman cara kene ana ya wedang jahe. Monggo jenengan munjuk kraton panjenengan teng donya padang maca selawat nggih malaikat bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sampai mari ngombe banyu sing digawa malaikat ora kira ngelak selawase. Amin Allahumma. Terus yang malaikat Mikail ngeten, kula ku janji Gusti, kula Mikail janji dateng panjenengan. Awakmu janji apa Mikail? Kula janji sinten mawon umat panjenengan sing padeng maca selawat, kula badhe sujud teng Gusti Allah. Sirah kula boten badhe kula angkat, janji umat panjenengan sing maca selawat dereng dikapura dosane kali Gusti. Saman padeng maca selawat, malaikat Israfil sujud nang Gusti Allah jaluk sepura panjenengan sedaya. Lek dosane jenengan durung disepura, malaikat Israfil ora kira tangi saka sujude. Amin Allahumma. Malaikat Israel janji, kula ki janji Gusti, aku janji apa Israel? Kula ku janji sinten mawon umat panjenengan ingkang pateng teng donya maca selawat, kula janji tiyang menika yen benjang badhe pecah, kula cabut nyawane kelawan alon-alon, kula paringi husnul khotimah. Amin Allahumma. Ora kenek Pak saiki awak dhewe
Masya saiki bendino dikir, bendino ngaji, bendino sodako, bendino ngamal saya. Durung tentu besok awak diwi percaya husnul khotimah. Ini apa betul? Atus ulama siya ini kukin enten namanya berulama bersiso saat ini berang-berang ibu tapi percaya husnul su'ul khotimah. Nah aku bilang imin sampai pun saya lupa tegini pulau, masjid pulau. Begini masjid kula niku enten tiang sepuh sangat duwite niku kathah jeriah teng masjid 2 juta blek titik nang jengkumune jamaah tulung kang tulung yo sampean sampe nang jamaah Jumat iki teko aku muga-muga jeriahku iki sesuk lek aku mati siji ora nyusah le anakku tu sing nomor loro muga-muga sesuk aku diparingi husnul khotimah dipun jamaahaken iki enten tiyang jariah iki muga-muga bincik wek badhe sedo mboten nyusahne anak putu sing nomor loro dipun paringi husnul khotimah akhir di Fatihah saran-saran mboten nyebutaken nami matur-matur sing umum niku kula takoni kan sing njaluk Fatihah mau sapa sing husnul khotimah lha yo tak aku kok gak ngerti ora untung gumun dhewe tan omahmu dibae tan omahku halo saking pengennya husnul khotimah jadi yang diwetan awak diwin bertindak pikir bertindak ngaji dorong tentu Allahumma sholli ala Muhammad masyo kedungring ini kata korak ibaratnya kata penjahat kata tiang elek kata tiang sing akhlaki moralnya elek ojo dibenci halo kita boleh benci apa yang dia lakukan tapi kita tidak diperbolehkan untuk membenci orangnya. Lek perbuatannya mau ingkari monggo, tapi uangnya tetap rangkulan. Gimana? Jawab saat ini gimana teniku? Hei kang, jadi waya jumat yo. Awakmu kok gak jumat? Ngerokok, ngerokok, ngerokok. Dosa, kue besok neng ngerokok sing ngisor jiwe. Kira-kira uang sing bawa mana nungguin? Alat dapuran kue sebenarnya ngerokok malah hente kue bilang kau yang berbarak. Gimana? Sopo ngerti wong iki marek kok lok-lok ne terus tobat mati ne husnul khotimah lan sedangkan awak dhewe sing bendino ngaji ngelek-ngelek wong ae mati ne malah megak-megak lali ibadah lali salat nanging bilahi me mula wong iku ora kenek semono swarga lan neraka sing duwe Gusti nggih napa mboten pun mboten mawon nggih heh sedangkan sangkas kalau ini manut yang kata ya kalau ngaji sewui pun ngaji ini pisan sewui ini halo saat ini kanji nabi pun boten wonten pak lai zaman biar kanji nabi ije menung song boten kira disik sokali Gusti maka Allah mu'adibahum wa anta wihim cek zaman kanji nabi ije kanji nabi ije tasik kanji nabi sake tasik menungso umat kanji nabi boten kira disiksa saat ini kanji nabi boten enten ulama-ulama kanji nabi pewaris-pewaris kanji nabi bahayai-bahayai sepuh monggo didirei jauh ibu amin Allahumma wong soalnya nyuwun sewu pak pancen yo zaman akhir kadang kiai niku namung didamel tameng halo arepe lamaran iki jak kiai arepe njaluke calon mantu iki jak kiai kiai didadekne ibadnya didadekne ibadnya nggih napa mboten nun sewu terus tiyang niku kan terus tiyang ngeten nasibe kiai sakniki niku nasibe nasibe emeh imbang emeh padha karo kakus nasibe lho nggih bagi kiai bapak dan kakus mboten nasibe mawon maksudnya apa dalam hal dibutuhne tiyang butuhe wong ini nggone kiai padha karo lek butuh kakus ibu zaman isu-isu wetenge senep sundep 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 mrowayo golek kakus mrowayo kakus kakus sampean mari teko kakus dadah kakus mboten halo anake loro sowan kiai dagangane seret sowan kiai bojone minggat sowan kiai tapi lek panenane asil kiai dilalek nggih ta mboten bar lamaran lho lek ngweke ya ora imbang kok jajane pirang-pirang digawane ndi-ndi telu rada atos kucur rada atos ambek klembene gosong sithik nenes nasibe tak ngomong bilang iki
Yo sing iso banggae sapa? Kiai, para alim ulama, Kanjeng Nabi pun boten-boten sakniki sing dadi pewaris sing Kanjeng Nabi. Janji jek manut kiai, insyaallah kedung ringin tambah ayem tentrem Allahumma. Janji pian kedung ringin iki tasik manut tengene kiai, ajarane kiai, kelakuane kiai, napa tindak lampahe kiai dinut, insyaallah selamat benjangan tos tekan swarga. Amin Allahumma. Kiai ngaji sampean derek, kiai sholawatan sampean derek, kiai manakiban sampean derek, kiai istighosah sampean derek. Wis to derek ae gandul sarung kiai. Kesuk kiai mlebu swarga sampean mesti katon. Gino mboten? Retrosit yang sien, sopo sing manut bakale katut, sopo sing manut bakale katut. Semuanya ya, wes sama manut kiai, insyaallah besok tekan swarga. Ojo mama, ojo ragu, kiai dewe lakonono. Lek orang mlebu swarga, golek ono kiai ne. Gimana? Kumpul wong elek, ya dadi yo elek. Kumpul wong apik, insyaallah nggih tambah sae. Allahumma, mulai sadar, urip sakmono suwine, apa sing kula panjenengan goleki? Nggih mboten? Donya mawon ora ana entek kapan lek wis ana siaran innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuwi prai zaman lek golek donya, ngajine prai, selawate eneng pasar, yasinan eneng sawah, kumpul bojo, kumpul anak, rasan-rasan prai kabeh. Mulane awak dhewe aja sombong. Ala, pradane menungso biyen jek nom gagah otote rusuh ngomongé anter, saiki sampean wis mati ora iso apa-apa. Urip ning kene ngomong sedih. Sejatine urip iki ngumpama mampir orang ngombe yo kan Pak. Nang donya mung mampir ngombe. Terus nang alam akhirat. Ayo padha pateng ibadah. Sing becik tumindakipun yektian to kasuan. Mati nang di parane Bu nang kuburan nggih mboten kapan rono kapan-kapan lek isane cukup muga-muga panjang umur iman takwa kabeh husnul khotimah Allahumma. Ngumpamakna wong lunga sonjang sinanjang wong sonjo wajibe mulih nang isor sembujo. Nggih napa mboten? Urip ning donya iki mung jangsi nanjang. Sampeyan sing dadi pegawe negeri, isuk ning omah, budhal ning kantor, ning omah, ning kantor, ning omah, ning kantor. Sampeyan sing dadi petani ning omah, ning sawah, ning omah, ning sawah, ning omah, ning sawah, ning omah, ning sawah, ning sawah, ning omah, ning omah, ning sawah, ning sawah, ning omah, ning omah, ning sawah. Halo. Sampeyan sing dadi pedagang ning omah ning pasar ning pasar ning omah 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 ning omah ning pasar. Tapi entek mesti bali mun ning sore wet sembujo nggih mboten? Bapak mriki enten tiyang sing pendatang napa mboten? Enten tiyang pendatang sing mboten asli tiyang mriki enten? Tiyang pundi?
Yang pundi? Wonosobo. Bojonegoro. Heeh, aku ya iki pendatang iki le. Nah, aku iki mung conto mati dhisik. Mung bojoku jenom. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula tiyang Bojonegoro, Pak. Ya kadang nang Bojonegoro, kadang yo ning kene, pas ketepakane ten acara nggih mriko kali sambang tiyang sepah. Kadang nggih mriki, tapi kula mboten tetep teng mriki, Pak. Terus tiyang Banyuwangi, alhamdulillah. Mbok aku yo kerasa ning Banyuwangi kene sabuk maneh lha biyen paling iki. Kula ngetan ulon, monggo. Sami kados panjenengan sing sakniki tiyang Jember, teng Jember Banyuwangi, teng Banyuwangi Jember, ngetan ulon. Halo. Tapi kudu eling, besok bali kula panjenengan nang sore wit sambojo. Gelem ora gelem nang kono, krasan ora krasan kudu nang kono. Halo. Lah wis dilebone ning kono kuwi, lek iso bali meneh sing mau ne padang salat, pengin salat malih mboten iso, ora iso nggih mboten. Sing mau ne regem salat, lek ning jero alam kubur kaset, nggih mboten. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Ya Allah Gusti, boyo jenengan undur sing jenenge pecah niki. Jenengan wong salat malih, kula tegeduk niki Gusti, kula pengin sedekah, kula pengin ngamal saleh, kula pengin ngaji malih. Halo. Mula tiyang batalan, tiyang pecah niku dibantali gelu. Napa maksude? Amal itu gel karek. Telu siji sedekah ja. Nomor loro ilmu sing man. Nomor telu anak saleh dongane wong tuwa. Dadi awak dhewe karek gendut jadono biyen aku ning gedung ringin salat kasep rek kok nggih mboten jatuh kena bengi sune gedung ringin poso, jatuh kena bengi sune donya ngajai, jatuh kena karek cutak jatuhno. Mumpung durung cutak jatuhno, saiki ayo padha salat, ayo padha ngaji, ayo padha ngibadah, nggih napa mboten. Percaya karepmu ora percaya yo karepmu. Percaya mbok lakon ora percaya wong aku iku ngunggur ngomong kok hidayah ora sing wae tetep Gusti Allah. Amin Allahumma. Para jamaah sedaya mangke salat tegangon jenengan iki pun sedaya salat saku mangke Kanjeng Nabi pun boten enten sakniki enten namung ulama. Lah lek ulama diikuti kula jenengan ngatah-ngatahaken istighfar insyaallah dunyo nggih tetep adem. Amin Allahumma. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Janji petiang gedung ringe iki jeng rumangsani akeh dosane. Rumangsa gelem tobat prei ora baleni insyaallah tobaté diterima kali Gusti Allah. Allahumma monggo istighfar sama-sama riyen nggih. Monggo astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan salihah. Hidup di dunia sebentar saja, ibarat mampir sekejap mata. Jangan terpesona, jangan terpercaya. Akhirat nanti tempat kembalinya. Sebenarnya istighfar astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni salihah.
hati-hatilah dalam kau bertindak, agar tak terjerumus musdalam maksiat. Istighfar, astagfirullah, Rabbal baraya. Minal khotoya, Rabbi zidni ilman nafi'ah, wa wafiqni amalan salihah. Barang siapa Allah tujuannya, niscaya dunia akan melayaninya. Namun siapa dunia tujuannya, pasti akan letih dan pasti sengsara. Diperbudak dunia sampai akhir masa. Astagfirullah Rabbal, astagfirullah minal khotoya. Ya Allah Gusti, Engkang Maha Murah, mugi panjenengan paringi barokah dhateng kita sedaya. Rizki engkang kata kesang ibadah Allahumma, binjang menawi pecah ikan tuh husna khotimah. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mugi-mugi dosane kula jenengan dinapura kabeh kali Gusti Allah, amin Allahumma. Wonten riyin nggih Pak. Kirang Bu, nggih kapan-kapan disambung maneh. Pokoke tasih sehat, dipun paringi izin kali Gusti Allah, teng budi mawon ngaji insyaallah kula dugeni muga-muga dipun paringi barokah sedaya. Amin Allahumma. Amin. Donga-donga. Nggih nggih. Itu mah ditunggu mawon, muka-muka sudah diberi panjang umur kali Gusti Allah. Masyarakat Jumringin tambah gemah ripah Lok Jinawi, ayam tentrem Kertora Harjo tambah barokah sedoyo. Amin Allahumma. Pejabate, lurae, rakyate, kabe muka-muka diberi barokah kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Kula nggih nyuwun donga Pak, niki kula sarencana niate ngaji, muga-muga selalu dipun paring istiqomah kali Gusti Allah. Bijing teng Taman Agung ngantos bijang tanggal 16 kita ngaos teng Pasuruan teng Lumajang sareng kali Pak Bupati, sareng kali Pak Kapolres tanggal 18 riko malih teng Jalan Senduro, muga-muga dipun paringi barokah sedaya. Amin Allahumma. Sampai kang terakhir kula nyuwun hadiah Fatihah Pak kangen ibu-ibu rencanakan sakit iki, ibu ingkang ngrejeng maksudi dalu niki ibu di sana sakit dan rumah sakit di Mung Genteng. Muga-muga ibu tinggalkan ngaji ngiriki nyuwun donga panjenengan ingkang dipun paringi sarah sekaligus ya Allah. Allahumma jamaah panjenengan, keluarga panjenengan ingkang sakit, muga-muga uga dipun paringi ingkang sarah. Bila hadirati ruwet jasadi ibu doinah ya Allahumma firlaha. Muga-muga dosane diampura kali Gusti Allah ingkang saras malih, sing oleh pun saras, muga-muga tambah padhang ibadah malih. Biridho Allah, keluarga kula panjenengan sakit, muga-muga ingkang dipun paringi saras malih. Biridho Allah, lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para jamaah, kata ature mesti kata lepate ingkang sae saking Gusti Allah, ingkang boten sae saking kula pribadi, saestu dalem nyuwun ngapunten pangapunten ingkang agung dhateng panjenengan sedaya. Nggih Pak, nggih. Muga-muga wonten guna lan manfaatipun.
saking kulo kirang sungguh ngapunten. Wallahul muwafiq ila aqwami thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih hadirin rahimakumullah.